guys, assalamualaikum. Hari ini hari pertama masuk sekolah Uma. Aku bikin sarapan, dia minta mie yang aku beli tadi malam. Aku mau siapkan dulu ya guys. Iki mie wis tak masak guys. Oke, aku masak nih karo Cio. Tunggu matang dulu. Siki aku siapkan bumbu nih. Tinggal aku kasih kecap sama iki bumbu nih, bumbu minyaknya belum tak kasih, bentar iki arep tak kasih no dulu, kasih bumbunya sih. Samain kasih lomboknya enggak mau juga kasih dikasih no dipas. Ayo ke sawang Cio, dikasih sausnya enggak? Kecapnya aja ya. Wes sudah ais mateng mie, aku bagi dua dulu, sitok Mbak Uma, sitok Cio. Kok maam sama nasi lo ya? Seisik nasi sedikit kalau ya punyakku banyak. Kuah sitik bu, kuah sitik dikasih kuah sitik itu pas apa enggak kalau di sawang tuh itu pas kuah sedikit. Ya tak aduk sih. Mateng guys. Mbak Umane karo siap-siap karo sarapan. Cio ki mau ya wis mandi, Mbak Umane ya mandi, dek garek sarapan mie. Maaf anu kuwi apa enak anduk wis gak apa-apa wis. Ayo ndang maam duduk. Cio duduk lenggah lah wis gek maem melu ngantarne Mbak Uma sekolah. Bukunya wis disiapne Uma, bajune barang. Ngadep sini no, ngadep ini ndang kowe sebelah sana dok. Iki kok nganu teh adike to? tak dulu. Oh. Panas pora? Enggak. Guys, iki aku tadi beli sayur apa? Kates pepaya. Terus iki Mbak Uma minta request sayur kansop. Tapi iki mau esuk mau dhewe sarapan karo mie. Terus iki aku udah siapkan bumbunya sing dipakai sayur kates, enek jahe, enek bawang putih, bawang merah, nanti lomboknya wis tak chopper. Terus karo apa jeneng iki arep tak irisi ya guys. Ini sudah ada bumbunya sayur bumbu sop. Oke, kita irisi anune apa jenenge gobise. Iki anune apa jenenge request Mbak Uma, dia minta sayur sop. Kadang lek gak dimasak niki mesti dia bengok-bengok teriak-teriak, aku minta sayur sop gak dimasak nih Bu. Tadi pagi wis tak sarapan semua pakai mie yang aku beli tadi malam. Sayur sop sedikit buat Mbak Uma sama Cio. Nanti aku nyayur pepaya kates, tapi mbuh pokok wis tak siap nih nyayurin mbuh kapan ya Mbak Ci. Guys, wis tak irisi garek tak sayur. Aku mau rebus air dulu ya guys. Iki aku irisi apa, iki enek tomat guys, tomat hijau. Terus iki wis tak cuci loh, tak kasih masuk mergane airnya wis mendidih. Iki irisane daun pre sama seledri. Terus iki bumbu sop tadi yang bawaannya sayur sop aku tuangkan. Ajinomoto sedikit,
Terus iki aku kasih garam. Jangan lupa gula. Sekolah lumayan. Jadi dikit aja, yang penting kita aduk dulu, terus kita tunggu mendidih mateng. Kalau masak sayur sop itu nggak usah matang-matang, setengah matang itu sudah enak banget. Oke, selesai dok. Oke, siki KTC wes tak cuci sampai lemes. Saya jangan siswa asini kematangan kipas, kita jangan tak sempat-sempatnya jangan saya enek waktu seperempat jam. Terus iki bumbune sing tak anu mau terus tak tambahi lombok. Saiki kita gongso ya guys. Guys, iki wes tak wae minyak. Wes garek ngenteni panas. Pokoknya iki dengaren iki aku masak apa jenenge? Menu 2. Regane anek cah cilik, anek Cio. Cio iki adike anake adikku sing terakhir sendiri. Sing aku kan 3 bersaudara, guys. Perempuan 2, cowok 1. Oke, tak masuk nih KTC. Iki kok lek pokoknya aku sing jangan ya, Tik ya. Ibu sing jangan nih mesti habis total kok. Kadang sampai bingung arepe masak apa. Yes.